Halo rek, yo iki rek, depot Kanwa pojok sing dodol ayam goreng, ayam bakar, bebek goreng dan bebek bakar. Rasane rek jos gandos kotos-kotos. Lokasine ana nang nggone Jalan Kanwa, daerah Pasar Pakis, Patmo Susastro yo rek. Ndelok tampilane apik bersih. Rasane iki gak diragukan lagi ya rek, dan hargane iku lho sing paling murah, recommended murah meriah pokoknya.